Gilirane. Gilirane. Mbake Giaden. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jenazah mbok ing gandhen selajengipun pareng kapethak. Oh, kuwi jan asline ngono kowe iki ngiringi demit apa menungso, Cak? Mboten anak. Peh wong tuwek terus iringane bangsane mayit tipe ya enek. Ya diganti liyane. Ganti liyane urung gelem ngene urung pas karo iringane urung gelem. Ma. Sik diluk-diluk. Entuk Halo. bel, entuk bel. Halo. Saka sapa kuwi? Oh, alah Mas mbok yo sesuk ngopo to ya. Sanggeman. Sesuk. Jam 09.00 jam 09.00. Oh iki DPR-e. DPR apa wong ki adira. Wah, alah. Jebul tagihan lesing to. Iya iki lagi tanggapan Glo. Lho, keh banget to wonge. Apa ya ngerti to? HP dingenek-enek iki. Dadi ora sing nampa bel iki ngerti to nek iki kene. Oh ngono ki gak ngerti to? Oh, lha iki. Berarti wase ngebali tak kon ngingeti nek kene iki akeh wong ngene-ngene iki. Wah, ayo kono. Oh, mbok gandan. Nah, lho, telepone ora kaya karaku. Halo. Waalaikumsalam, Pak. Nggih. Oh, siap, Pak. Iya, tanggal 25. Siap, Jakarta. Iya. Matur nuwun. Ya, waalaikumsalam. Sapa? SBY. Lah, kowe iki arep ditanggap Pak Presiden to? SBY. Kowe lho SBY Pak Presiden? Subagio tambal ban ngarepku kok. Arep ijolan pelek kok. Oh alah pikir kuwi to nek kowe iki ditanggap karo Pak SBY tek. Oh, uripmu ora patek cetha nek kok. Alah Padha dene aku karo kowe ya pagebluk kok ya. Oh iya, piye? Kira-kira bojomu wis penak apa urung? Ora, jane kowe ngopo mbok mlaku biasa dadak ngene iki ngopo. Mlakune iki biasa. Gara-gara malah udan to. Heeh. AC-ku ki arep dipateni angel. Heeh. Dadi urip terus. Aku ning jero motor kan ya adem. Kademen. Nah, kuwi arepe arep medhun wong udan. Dadi nek aku ya wis ning kono kuwi wae wis. Ngebroh ning kono. Iya, iki tak nggo linggih deloke kelet malah tak arep. Stil kene. Alah wong yo arep piye-piye daging nek dipeme ya kemripik. Aku jane iki wis menep lah, ngrawar menungso iki dadi grahuyang neh kok piye. Lah saya kowe karo aku nek ora dadi grahuyang wong bojomu ya kaya wong drep kaya ngono koke. Lah andekno bojo kok nyekek roh kene mung munak menek wae. Lah padha kok aku mung 4. Lah kowe 6 ki. Terus anakmu ki mbok jenengke sapa kok ngantek 6? Aku timbange bingung anak tak jenengke padha. Padha piye? PI. Hantu nek nyeluk nomor 1, ya GPI. nomor 2, ya ROPI. nomor 3, LUPI rek. nomor 4, 4PI. nomor 5, MOPI. nomor 6. 6. Sing nomor 6 ki anggere sing nomor 5 ki tak celuk langsung noleh. Wong sing nomor 5 ki sing nomor 5 lak tengen. Sing nomor 6 ki mari rada budek kae. Langsung telangsut kesot kae. Ning jera. Ora lho ya engko tenanan ora engko guyon engko kesot tenan anakmu kok. Ya ndak diaturke arep nembang apa? Sing arep nembang sapa? Lah ya kowe iki rene nembang mau dandan kok ngene apa ya tandur. Ya sak karepku reng. Aneng kene ki arepe nyanyi apa arep ngopo? Nggih Pak nggih. Sing golek karet. Karet. Nggo jedet matane kowe. Wis entuk moto. Masih lho senengane. Jan kowe iki wis tuwa kok ngono ndekno SMS ae kuwi kok. Sing endi? Kuwi Ya urung to nek tuwa urung. Ya rada pantaran karo kowe kok ya. SMS piye? SMS piye? SMS yang dah sampai mana yang kuwi. Aku ki ya kuwi maksude ki ora yang sayang ki ora. Lah apa? Eyang sampai mana eyang?
Karep iki. Wong kowe iki ora tanggap, wong kulit wis nglinting barang ora tanggap kowe iki. Nglinting ae sik ketok kok ngene nek karek jamune reng mangsane. Ning ya tenan lho ya, Cok. Iki kanca-kanca beles ya dadi seksi ning ganden iki mongko tunggale iki entek 1000-ne kabeh wisan. Tenan. Ning ganden iki sih awet enom. Lah sik ketok gureh ngene iki. Jamune apa? Jamune cah nom-nom ngono kuwi. Kena tinggo. Dadi sing mbok critakake ndek iki ta, Wang? Oh. Aja tekon yoga wong kowe iki yagane liyake nek sing ra mbayar kok. Sarung apek nggo apa? Niki nyun pangapunten nggih Bapak Ibu nggih niki gandeng kula Radi Flu nggih mangke mbok pilih swantene mboten begitu nyaring. Mboten begitu nyaring. Kokrol. Lah, kamunya tidak mudeng ya. Ini mantan lanangnya dari Jakarta. Lah witiknya. Pokoknya midelnya jangan disudah ya. Maaf yang mantan prianya ada di mana? Iki lho. Ini pengantin prianya ini. Ya. Ini Mas Syahroni. Oh, Mas Iwan Syahroni. Lah nek iki anak elek Warso iki. Terus iki mantan wedok Oh. Iya. Dulu ketemunya di mana, Mas? Sama ini. Ketemunya di mana? Alah wong mikir kok dadak angel-angel. Di Rawamangun apa di mana, Mas? Di kebon. Oh. Ketemunya di kebon. Maksudnya kebon jeruk. Oh. Alah sini. Cedak RCTI kae lho kebon jeruk. Kebon jer sangguruk. Kebon jer ngono ae. Ngono ki aku apa kok dadi mleset to ya karo gaden. Ya mleset gaden. kok witekne arepe mbok cetak-cetake kandhane lagi disalep kok. Coba ngaturke apa? Dengah-dengah ki mau selendro. Selendro sampun. Ya iki ganti 6 wae. 6. 6 pelak. Pelak 6 Mas. Pak nggih. 6 abang napa 6 ireng? Lho. Oh ciwir. No. Oh lah MC ki nek kelakuan Ngopo? Wong disorot nganggo syuting barang ning kono ya ngemis rokoke tukang sing ngemis ki sapa aku justru ngamanke, Den. Kowe iki ora ngerti. Aku rene iki tare wong adol kuthuk tak nggo tuku rokok tekan kene lho entekke yoga. Kandhane awor yoga padha karo awor maling ora percaya lho, Den. Lho ngetono. Mula ngamanke. Karene karek sak lermu ndi? Oh, ceritane mbok amanke ning lambemu dhewe ngono to? Lah timbangane kepangan. Kowe ora gatot to, Don? Iki rasa nganggo bawa wae ya ngger ya. Yen ing Tawang wae. Napa, Pak? Langsung nggih, Pak nggih. Nggih. Wong
Rodok metu ya, Pak. Hah? Nek dienggo watuk, Mas. Ki ben makane ki ben metu tanganku tak lebok. Timbang metune kokean kok malah entek. Kuwi apa? Hah? Kuwi apa? Swara. Swara. Bisa. Swara ki aku ki tadahe saka kene iki. Dadi nek ra di ngonoke. Dadak dikempit ku. Meneng ae to, Reng. Suarane nganti kaya ngene. Bener-bener Pak Bayan iki piyaine. Ah, pirsa budaya matur nuwun. Ngersake lagu napa nika wau? Nun. Kathah. Oh, caping gunung dijembeng. Dijenggleng Pak ora dijembengke. Caping gunung dijengglengke. Kilakane 100 sih Pak nika. Lah kok mung 50 ya kurang 50. Pun jangkep ta? Ah, jenengan ki piye wae. Jan bagus e ra umum. Walah. Jagong kok sijine sepatan, sijine japitan. Oh, sikile sing kae, Ding. Tak kira to nek mosok sing siji Ulalah. Wah, piye kok bagus e ra. Nen? Oh, saged to Pak Bayan dilawan nggih. Pak Bayan ki nek obah kaya ayan. Lah bukan ayan nggih Pak nggih. Piyayi kok ya le bagus, gede dhuwur, putih. Para tamu kakung putri ingkang mawag budi dharma. Penganten sekalian sampun pareng lenggah jajar sesandingan wonten ing kursi rinengga bale asri. Kalamun Cinandra penganten kakung tansah meraati kadya ingkang nata wonten ing kraton Surakarta hadiningrat. Wondene kalamun Cinandra penganten putri kadya dene luwak ingkang anyang-anyangen. Hei. Gah. Terus manten putri kaya luwak anyang-anyangan ngono kuwi terus ngene anak-anake terus dadi apa? Oh, dek senengane. Oh, Mas aku kok pinter men golek-golek lho ya. Ya ora apa-apa nika wau 50 napa 100, Pak. 100, matur sembah nuwun. Bibar saping gunung ngersake napa melih? Mbok bilih artane atusan kok jujuli, Pak. Ayo bener wong dodolan iku kudu luwes ngono kuwi kok. Lah iya to ya.
Ketoke iki kaya arepe nyang neh ngono Dik. Gak sida. Aku tiwas nyolot arep tak jogeti iki. Heeh. Aku kan mau dodol arep irama gayeng. Ketoke iki arep nyang neh kok gak sida. Anake tangi ya, Cah. Lah iya. Kuwi suwuk kersane ngalah ya ngono kuwi. Ana layang mbok gandhen. Ya, ini diwaca. Nyun caping gunung jenggleng. Caping gunung. Pring kuning kalih sapandurat. Sapandurat. Sing ngersake sinten menika mboten wonten asmanipun ingkang pun serat. Bapak Bayan. Oh, Pak Bayan. Ya, dia ngaturke caping gunung. Ora mung 50 no kok. 100. Lah iya 100. Oh. Makane iki tak tarik iki kok Pak kersake Bayan apa meneh. 100. Pak Ben 50 ngisi-ngisi. Mligi kangge mboke gandhen napa dos pundi? Diterangke sisan ku timbane dadi menika khusus kangge kula napa? Oh, anu, kangge kabeh iki den 1 2 3 4 5 6 7. Niki mangke mboten rata pamit 50 melih enten, Pak. Selendro nggih. Lu caping gunung jenggleng. Dadi enek sing bawa, enek sing jenggleng. Oh, ngono. Kabeh 1 2 3 ya. Lipstike dikandeli, setut-setut dikencengi, kathok-kathok diunjukke. Nah. Nah. No. Diunggahke. Ayo, monyor kabeh. Penyanyi nggonmu ki rasa mbok unggah-unggahke wong kuwi subalan kacuwe kok dadak. Sing iki. Ala sing kiwa Anduk. Mula kok gedhe sisih. Yo. Kok iya pondok benakna, Pak? Ha iya kan. Alah omong kulit kok engkone mulih ya puleh kok arep sedil kene. Lah pengen Ora urung mati ya basa nek kulit. Lah iya aja gagas mati sih, Nduk. Sesoke aku setoran truk nado lho. Tornado lho apa? Tornado. Alah pit sing model nyar iki. Lah iya, tornado sing bener. Tornado. Tak tapuk cangkemmu lho engko. Sing depit ki aku apa kowe? Jenenge tornado. Truk nado ya, Reng. Oh. Wong anak kowe nembunge mam tukoke truk nado ngono kok. Kowe iki senengane mencra-mencret tumbak cucukan kekrek cangkemmu engko. Darah. Wong lagi duwe pit kowe kok kemayu. Lho. Lah piye? Apa Mas? Mobil apa? Peh jero. Pajero Mobil to. Pajero ya kae. Kuwi mobilku ya su. Wis ora sah dipisah. Mboke Pak iki ora sah dipisah. Bentok. Oh iya ya. Jenengku saiki. Apa wis entuk moto, entuk cangkem, entuk. Ya apa iki ya? Lagi iki jenenge penyanyi jenenge Asung Gandeng. Pek iki. Terima-terimane ya, Mbak. Tak terima iki Lindro. lho. Ben. Songo. Titenono. Sing Sa- penting ayu. Sing penting Lho, ayu, Bu, sing penting ayu. Jenengane tertipu. Ayu-ayu kok ngendi? Ayu iki muju nek dandan ngeten iki. Sampeyan ora ngerti to aku nang omah iki. Asline piye, Mas? Jebul penyanyi iki nek do ora payu. Lho, nang omahe gandhen isu-isu ya nagih aku ki. Apa ya? Nagih. Arep nagih angsuran. Loh. Lah kok dok ki rambute ruwe-ruwe. Buka lawang ki nganggo androk tok wis suwek nggon bokong. Wi, kowe gandeng tur nganggo singlet iki behane taline ketok loro kok mburi. Sing siji iki muntir, sing siji cemiteni wae neyeng. Halah. Kok gek Apa ya, kleru, Tomas? Mas? Kok gek kleru mboke kengko? Ya, Jenengan apa sinten, Tom? Walah ki nggambarke bojone. Oh. Jenenge Saben bengi ale saben bengi Dinikmati wae ra apa. ya iki bapak kok Madura kok nduk adoh men. nyawang Apa, Mas? oh Urung. Ayo Thomas. kok malah kaya pitik ya. Piye, Reng? Rasane piye? Dengu enak mana. Lah iya rasane piye? Rasane piye alah geleme padune. Enak-enak niki. Alah.
Ora ngrasakne kon. Aku nyawangi pletot, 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 pletot. Nyawang kona. Wong tuwek dianggo kakungkuk. Ayo to, Mam. Suwen, ayo. Ayo. Baik. Burung. Ngapa, Mam? Burung tekan gone. Bu, wingking pundi, Bu? Arep ngopo? Arep ning mburi benake pampersku meleset. Jan ra genah tenan. Tukang kendang kurang. Hop. Burung. Cara. Baleni. Yen memacang. Kowe mau penak. goyangmu tek ketoke kok ora tenanan ngono lho. Piye-piye goyange piye, Mam? Ini gendangdet. Dulu gendangdet. Dangdut. Nek ora kaya liyau ku Nek aku ki mangsaku ya ora ngapa-apa ki nih. Lho, ngono kuwi. Ya wedok karo lanang ya beda. Lah bedane nggih ngendi? Oke tak gur ngene kaya nek sing ewoh-ewohi kok lho. Mosok Apa aja to? Apa enek alalah. Apa enek? Rasa anggur ngene lho kaya kowi genteong. Alah. Gemeyong apa tek kaya eneng-eneng Eneng kok. barang abrakan sak tegesan iki. Oh, Berarti ra duwe kowe, Mas. Apa nggonmu ya ngene iki ra genteong. Nggonku. Nyoba ngono. Tuh gendang tuh gendang tuh. Gak genteong. Ora genteong. Ora iki nek. Oh pindah rene kok, Neng. Mulut digo joget iki kok enake ra jamak-jamak. Kok iso pindah-pindah gumun aku. Mas tahu Mas, kayak gini tadi tahu. Gini-gini tahu, gini. Nggak tahu? Belum. Nah, Oh. baru nanti malam. Ah, ya kirangan. Kelingan masa lalu. Iya. Yen memacang mung karo janur kuning. Kok beda to, Mas? Baleni urung. Iki ya menungso ya, Cah. Mangsane dhek ngene ya penak dhek. Apa setrume kurang? Baleni. Badhe ngersake ganden. Ngersake ganden. Nggih. Sanes kula, Pak. Sing niki. Ya. Oh, niki. Badhe ngersake. Oh, pinestulipun. Oh, nggih, alhamdulillah. Wong tuwa kok digarapi. Sembrono. Yen memacang mung karo janur kuning. Mbok ya aku ki sithik ae dikeki. Jan padha-padha rombongan tek ya walah ya sia-sia. Kedaluwarsa pengen tetanes apa piye? Daluwarsa ya ki mau ya rapopo dikeke wong mendem-mendem ku ya jek gelem kok. Kembang wae weton gunung. Ngantek cincing barang tek ya ora enek belas kok, Cah. Ngapa to, Mas? Jane ya jek Kowe 6 lho. pindah kene. Cobi pindah. Nek tekan kowe lak energine iki wis entek lah pindah kono. Iki sing pertama to, Bang. Pindah kene. Jan. Pacitan. Salami
Aja ning kene. Kowe iki nang kene mau wis lho ya. Ah pikirku wong ya senajan wong tuwa ki jamune dadi mung pisan gak marem. Arepku pindah nggone ya ben iso neh ngono malah Ngono to. klutik. Ya. Mangga le Pak Bu anu Pak ingkang ngersake mangga golek mareme kok ya. Nggih, kangge mil-mil Pak. Monggo. Panas. Oh. Neno. Nono enono. Sing tuwek sik to. Iya no. Berarti kok aku sik. Kan nggo tulodo. Oh ngono. Sing apik lho Mi. Iya aku kok sik. Sing apik lho Mi. Apik pokoke. Iya ngono ki kira-kira wong urung tau krungu. Ditata, parikane dieling-eling, syukur ki parikan sing ngemu pitutur. Oh iya, ana pitutur. Dadi kena nggo contoh. Nek contoh. Apa parikan sing kira-kira hot ya iso. Lah iya. Mau parikan iki akeh masalah. Lah iya wong iki nggon mantenan dadine. Dirungokke tenanan iki. Nah, kita ora sombong. Nah. Apa Gendang. nyondro ngantene ya iso. Nyondro sing kagungan kersa ya iso. Mateni wong ngono ketoke hukumane pirang taun. Kanggenang. Mi, kowe iki kok mesti kok ndemoki kono ki lho. Ngene iki ta. Mergo ganden kuwi duwe penyakit anyar. Apa? Penyakit sing saka luar negeri. Apa? Dadi sing dicekel nggon blurutu. Apa, Mas? Penyakit little bondi. Apa? Silite gatel klebon wedi. Kok sing demok kene kok iso kene lho, tak demok iki kene iki. Oh, anu nyiseh, Mas. Ayo kono bar ning mburi iki mawon. Nona. Maju. Asu. Apa kuwi? Parian. Lah iya parian mbok eyeli ora. Mosok asu nyeluk Iya, asu. Ning. Ah kancane kok ya. Lagi kirike Asu lanang karo wedok iki. Heeh. dibumbu sate. Wah, enak tenan iki. Sate. Dadi rica-rica. Iya. Melu aku Mas, Iya. penak uripe. Amin. Tenane lho kuwi. Tenanan Oh. ora iki. Madhep rene. Ben. Telek. Oh Masa iya. ana telek. Gak aku Oh, parikan ki entuk wae. Masa Ya, telek telek. Telek. Masa telek arep telek. Ambune wangi. Apa telek apa? Telek dipoto. Heeh. Telek dipoto terus kayak minyak wangi. Oh dari telek ambune wangi. Ganden tuwek. Nanging ngangeni. Iya. Ya. Nang ning nang. To nang ning nang. To nang ning nang. To nang ning nang. To. Oh, iki dolanan sing laku batu kae to. Kurang banter ki nek ngebanterke puntirane. Volumene sing ndi iki? Ayo. Prajian. Gilirane Sapa iki? Elia. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Rabi gareng. Nggo wahing ucul. Rene. Apa? Ki nyepelake wong lanang. Kowe ora nyepelek. Wong lanang ki cilik, elek, ki sentral figur rumah tangga. Kok to nggo wae watok ucul ki. Lah mau jarene mbok gandhen mau sak tegesan ya berarti nggo wahing ucul. Dadi mergo cilik ngono. Iya. Nggo wahing ucul. Heeh. Hajing pluk ngono. Kuwi mergo nggonku sing cilik. Kleru. Lah kok iso Mergo kleru? nggonmu sing kekamban, Nduk. Apa nek hajing pluk. Wis di anu kok dijahit to ya. Yo. Aku Mas. Lia. Anu Mbak Lia. Ya. Ana kodhok. Nokodok. Kalungan impus. Heeh. Kodok kalungan impus Kuwi kodhok tren 2013 kok Mas. Heeh.
ana kodhok kalingan nimpus. Heeh. Bubar disogo. Heeh. Durung limpus. Kowe ora saru lho, Mas. Bingung iki mesti. Aku ora tau nek sing nyogok. Rondo 12 taun kok ya. Alah bero tenan iki ya jan. Kok menawa piyai mriki nek sing ngersake to apa Panas udan aling-aling caping gunung. Ya. Ae. Lo. Kentil Mas, eyang Mas, kentil Mas, eyang Mas, kentil Mas, eyang Mas, eyang Mas, kentil Mas, eyang Mas, eyang. Ya. Wah, wis nganggo kendil-kendil iso masuk. Dipenake wae mi kendile. Hah? Etan omah ana jeruke aku mlumah ketok bathuke kendil Mas. Eyang. Eyang Mas. Kendil kendil. Kendil Mas. Eyang eyang. Kendil Mas. Kendil eyang. Apa sajane kelakon. Apa ndek kentil kuwi, Mas? Hah? Apa ndek kentil? Ayo mau tak yem-yemi ngono. Masuk aku ngono jane ora. Lah, ala wong ki mau tak cepet pupu Woi, ngene. ngapusi to Cepet pupu ngono wis meneng ae wis. Nadian. Mas iki ngomong. Masa kok ngono ya ora krasa ki lho, Mas. Mon aku. Gumun aku. Nadian. Wadon sarata lanang inumane banyu bene Jiro lu dados Dek jaman para juang. Jreke
Yahene kok ngene-ngene kowe. Cek Yahene kosek. Nyok. Sing mlakune ngono kuwi entite ora ragil kuning. Oh kualik ta? Kualik. Oh, ya kowe ki randang mlaku-mlaku. Meh mlakune rapi. Ragil kuning kok ngono. Ragil Kulo kuning. kowe randang-ndang kok ya. Ya ragil kuning. Kemrungsung. Ana ngopo tahu, ana ngopo tahu. Ana ngopo tahu. Kurang bindeng. Kurang bindeng. Ana ngopo tahu. Ngene lho, dadi ngene. Enek opo nyak ayu, enek opo kok nyeluk-nyeluk net, enek opo. Enek opo iki wis kowe nyulik enek opo nyuk. Walah apik kene ya karo entite asline ya. Enek opo nyak ayu, enek opo nyak ayu, enek ngono nyuk. Nyeluk kok njuk. Lah nyuk. Iya. Yahene kok nyeluk ngono kok yahene kok njuk. Sing nandhar timun. Anu iman. Timun. Iman. Dawa-dawa. Iman. Ijo-ijo. Iya. Rada gembur. Mu. Mu. Kowe sapa entet? Anu iman nama ya. Dawa-dawa. Mama nyanyi gunung-gunung nyok ngene mandung nama. Dengan abonan ta? Iya. Oh malah ra cecok. Aku dhewe ya ra dong kok aku ngomong apa. Dengan nun a ya Kemang tet, aku mau tangan baik. Lah mbok biasa wae, tuwekan kok romansaku ki kok. Wes, melorot meneh. Aku iki gur ngono andek iki jebul iki ditaleni Rapia, ora sadar nglewer Rapiane. Ya. Eneng apa ya eneng apa. Le mak jelem ki manu atek muni mak tuk ngono kuwi. Mak tuk ngono. Heeh. Oh iya ta. Tilik. Le, Bobok, Bapak kerja ya. Bobok. Bapak kerja. Ana ngomongnya ngene mon mesti lanane mangale. Nona karo tampanane pun entek ngono. Aja sombong. Aku mau takon ya. Takon meneh. Ana nama. Sing nandur kacang. Kacang. Kacang kaya ngaceng. Kacang Pak De. Kok ya. Wong jenenge ki ragil kuning suarane dilus-elus kok ya kacang. Dawa-dawa. Yang hawa. Kewer-kewer. Yang hawa. Kuwi sapa entet? Namuk takon apa ning nganten acang dawa enen acang dawa enen acang dawa enen. Dawa. Kacang dawa kewer-kewer. Lah iya. Wi yengen nuna. Malah kok gila.
Malah kaya uler keket ngono. Handit. Lah. Oh genakene wis obah kok kono ora polah ki lho ya. Areng mirang-mirangke wong to kowe. Dan kaya walang. Ayo. Ayo. Aku mau tekok. Ayo. Sing nandur bligo. Alah bligo. Bligo. Aja ngono kuwi. Bligo ki nek bendengi ora ngono kuwi. Bendenge ngene lho. Sing nandur bligo. Bligo. Nah ngono kok bliu. Sing nandur bligo. Gede-gede. Bligo gede-gede. Mengkerok. Arek, Kuwi sapa entet? Ajengenan nuna aku ya Mandulanku kabeh maen mantan Mbak Idoli. Idoli manyar piring Hayu. Piring. Piring ki apa? Pipi miring alias yun. Sun. Malah sun. Kowe arep sun aku. Sun. Kowe nafsu. Kowe wis ingin ya. Ya nek mung iki onden, ya nek pemain liyane ya garap liyane. Ah ngenyekmu. Kowe seneng tenan. Heeh. Alah. Najis Holanda. Aja ngono kuwi. Ayo kowe sing kari dhewe kene. Wos nomor sang panci si ate ragil kuning. Loh, Mangertiya sapa kang mbok upadi ragil kuning? Waspadakno. Ya iki Kakang Mas Panjasmara bangun kang mbok upadi. bayi amit-amit. Bojomu tek ya kalu mangan kayamu reng. Den, ngono kuwi critane iki kowe iki kaget. Jebul sing membondit mau ki Panji Nukerta ya Panjasmara bangun. Terus mlayu rangkul-rangkulan. Malah ngobok-obok rai. Lah kowe mau mau tombok kangen ki rangkul-rangkulan ngono kok malah kowe mau ora ngomong lah kuwi saking selak kangene ngono lho. Jenenge ora kok mergo terus rusak dandananku ki ora tanganku mlebu ngon lambe ki tenan. Kek wasing asin-asin kecut piye ngono ki. Iki mau bar tak nggo ning mburi ya. Ku ngopi ya. Arombia dawuh angka kalih. Nek pamundhutan yang kedua.
Lah ya mbok gandeng karo gareng iki padha bar watuke, Bu. Kono wis mari kene lagi anyak. Arombia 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 ini lagunya lagu jenaka Arombia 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 ini lagunya untuk kita semua. Apik iki. Lah ya kok kowe. Lah ya apik Lah ngene. sae kok apik, sae. Iya ya. Tak bedheki saiki iki bedhe-bedhekan meneh. Ana ula. Ana ula cabe. Ula cabe mencok wit jambe. Wong wedok kok kaya ngene. Ulane mlayu nyokot lambe. Ula cabe entuk dene lambe ditengerik. Saiki tekon neh. Ana ula Mas, ula tuwung. Dipaske no. Oh berarti nek munggah ora pas medun neh. Ana ula buwu Mas. Ula buwu mencok wit jambu. Wong wedok awake kuru. Ulane mlayu nyokot gulu. Buwu entuk gulu, Den. Oh ya bacane Cabe entuk lambe, buwu entuk gulu. tekok neh engko nganti kleru tak pateni. Ora. Kowe gur tukang mateni wong, liyane tukang ngamplengi wong. Lho aku Tukang apa kowe? tukang gawe wong. Mula anakmu pirang-pirang. Ana ula sawa. Ula sawa mencok wit klapa. Wong wedok kelara-lara. Ula